Baru, oke. Si. Iki aku arek nggawe film ning rantau. Jajal lah ya. Prewe. Yo, intine karena ning rantau yo tentang perantauan lah pokoknya. Iki pemaine ke wong loro tok. Wis, sak bisane sakane yo ana kekurangan sak luwihe yo muga iso ditampa. Sel Mas Mega ana tambane apa? Wingi pas syuting prewe ngasih rong dino, rong wengi. Ya seneng mesti pengalaman pertama ya kan. Nyoba nang ngarep nang Jakarta, nyoba film nang ngarepe wong akeh ya rasan. Mas Hasan prewe Mas Hasan? Rasane seneng lah. Enggak. Syuting pertama kali sukses. Salam menarantau. Yo wis di nganu wae delok filme ya. Tobat ah. Golek lowongan kerja sekawan nasi bengi ra nemu-nemu. Wong golek ya ora nemu-nemu. Masane lowongan ono sing buang nang dalan. Maksude coy, Maksudnya prewe. Tapi kowe kudu eling omongane si Mbok San. Urip nang rantau kudu kuat, semangat, aja nyerah. Semangat San. mbok oncen, aku kudu semangat, ki barang gol semangat. Ki lemes ki aku, rapati semangat. Lah kenapa hari? Ngelak San. Ngelak yang ngombe rasa sambat. Ya rene njaluk wedange. Garis semene je, bagi loro yo. Ngirit sanggup garis titik. Wes ngene. Njaluk. Mokon bagi loro pala dintae kabeh ah. Buat sampah sih sembarangan San. Halo wis biasa le. Biasa-biasa ndokmu pecah. Wes yo, nyat muter-muter meneh.
Ora dadi kisan. Cah pekok encen kowe kesuh nyong. Sabar, ini ujian coy. Wis yuk. Kisan melas ya kae. Oh, kayak melas nang didit ora. Mbah, dungake aku oleh gawean ya. Alhamdulillah, ya Allah, semoga bocah kae mau cepet entuk gawean. Mau serong naik piro? Kepo. Sembunyikanlah ibadahmu sebagaimana kamu menyembunyikan aibmu, San. Ya wis yuk lanjut. San, tangisan, sawan. Priwe ki ra oleh gawean. Yo sing sabar, tawakal, berusaha ta. Apa ngerti dhewe iso oleh kerjaan dino iki. Lah aku belas ijazahe. Aja kaya ngono. Ijazah kowe ki kanggo nggo mertua karo kerjaananmu engko. Kanggo apa lah? Yo kanggo lah. Kanggo kowe nggo nglamar kerja, nggo ngumpulke modal, nggo dadi pengusaha. Oh iya yo, aku kudu dadi pengusaha sukses iki. Halo, gimana ini? Karyawan saya pada pulang kampung semua. Warung saya udah tutup 7 hari, nggak ada karyawan. Ya gimana lah, tolong carikan saya karyawan secepatnya, oke? Udah, tunggu kabarnya. Hei, ngapain kamu di sini? Baca Pak. Ngapain di sini? Itu apa itu? Udah lamaran kerja, Pak. Lamaran kerja? Kamu belum kerja berdua? Belum, Pak. Oh, jadi begitu ya. Kamu mau nggak jadi karyawan saya? Karyawan apa? Pelayan rumah makan, mau nggak? Boleh, Pak. Daripada kita nggak kerja, susah nyari kerjaan. Oke. Jadi ntar kamu saya inapkan di kos saya. Besok langsung kerja, oke? Oke, Pak. Iya, Pak. Siap. Siapa namanya? Mega, Pak. Mega. Ini Hasan, Pak. Mas Hasan. Dari mana? Dari Purworejo, Pak. Purworejo. Oh, Purworejo. Sama Purworejo. Iya. Purworejonya mana? Kutarjo. Kutoarjo. Iya. Berarti bisa ngomong bahasa Jawa? Iso, Pak. Oh iya. Aku suka gerabak mas. Gerabak. Gerabak. Yo salam kenal ya. Iya. Besok langsung kerja tapi ya temenan ya. Iya, siap. Oke sip. Iya. Wes tak tinggal sih. Iya, Pak. Oke. Iya, makasih, Pak. Iya. Yes. Akhirnya oleh kerjaan. Temenan omonganku. Yang penting berdoa karo saya, San. Cik, Ro, lu tobat ah. Ket mau muter-muter boleh lawan kerja ora nemu-nemu. Ya ampun. Cek kendor gitu. Sorry Sandina wis kendor. Stok keadaan tetap nang Mega. Nah. Ji, Ro, lu. Malah yo ngombe rasa sambat. Sebelah Ji. Woi. Kamera. Wes. Yo, rek meneng kok. Mosok artis ono.